Siap dong, Cuk. Siap. Tak uncal kayak gini, siap. Oke. Ya. Iya. Haha. Iya. Oh. Wah. Hehehe. Ayo. Hore. Aduh. Wih, menang bola. Iya. Aduh. Tangkap toh ya, Le. Aduh. Iya. Bola. Stop sih. Ono pade ya lu. Waduh. Pade mulai sih. Kamu ngumpet kabeh, wis. Alhamdulillah. Tekan ngomah. Stok poso wis melimpah. Cukup ya gitu kanggo sesasi. Halo Pak De. Udah ngopo kae? Ora apa-apa, aman-aman wae kok. Oh ya wis, tak mlebu sik. Oke deh. Ayo. Asik. Ayo. Ayo, siap. Sapa meneh saiki sing jatah main? Aku Su. Boleh. Iso apa kowe Le? Ah, sepele. Tenan ora kowe iki? Siap ya, Le? Iya. Oh. Wih. Waduh. Hah? Wah, nancep nang kene. Amit yo. Alah kering. Aduh. Alon-alon to, Bi. Kok utuh? Cepet Le, menang. Iya, cepet. Iya. Oke. Iso ta aku Su. Heeh Le. Hehe, bulannya ketemu ki lho. Menang. Ah, kalah. Menang. Iya. Hebat. Wah, hebat tenan kowe, Le. Saiki jatahmu, Bel. Ya, Su. Siap belum, Bel? Ayo siap iki. Iya, Duh, jigur ki, Bi. Hah? Ngawur wae iki. Waduh. Bel, cepet. Ayo, Bel. Gewis. Cepetan. Gewis kok malah. Hah? Aku melayu. Ya wis tak cincing sik ya. Ye. Awas, Bel. Elah, yuk. Iki balik. Iya. Nyo. Iya, wih, tampani. Hah. Ya. Sepele. Kalah iki, Cil. Piye iki? Anu, Cil. Saiki kowe wis sing mainnya. Oke, kene. Rampas dikalahke ya, Cil. Mau ngene kok. Oh, Ayo, siap. awas gue. Iya. Ucil. Hah? Oke. Stop. Waduh, Lho ono pade. apa Kowe lho. Wah, Perasaan mau ki ana sing bengak-bengak Hah? Sopo ya? Piye iki, Cil? Kon trimbil kae kon nelpon po miss call ngono ben wonge minggat. oke, bola. Hei, Bel. Ya, Cil. Tugasmu. Paham. Kok malah doanteng kaya patung iki piye to? Endi tuh trimbel iki marah lagi endang lho Saya kecil. Gak wis. Siap. Nanti HP-mu. Berhasil. Nyambung, Cil. Alah, sopo to ya? Yah mene nelpon ki. Muga-muga ora wong nagih hutang kae. Ayo lanjut. Cepetan. Menang sopo ya? Ayo B, kerahke kemampuanmu. Sikat kene. Ngece kowe Cil. Nyoh, tampani kuwi. Alah. Waduh. Hah? Walah. Waduh. Menang meneh. Aduh, piye? Wah, aduh, walah. Kok tekan kene to iki? Cepet, Cil. Aduh. Sithik meneh, Cil. Gawis. Poin meneh, Bek. 1 poin. Dinggo tim wedhus. Dadi papat ya. Papat telu. Waduh. Apa iki? Manuk kok ndoke sakmene yo? Wah, lumayan iki. Tak goreng eneh wae lah. Nggo tanduk. Seru. Menang. Kita hebat. Menang. Menang, Le. Iya, Cil. Bi. Oh, curang kowe iki. Nggon aku skore papat. Loro to? Tak tulis loro. Alah, nggonanmu ki loro. Nggon aku ki papat. Nggonanmu ki sing telu. Nggonmu ki loro. Wis to. Kalah wae. Kurang ajar, Nek bocah. kalah ki ngaku kalah wae, Cil. Alah, penonton ki ya ngerti sing menang ki sapa. Ganti wae kok. Nggon aku papat Awur iki. Tak gowo wae papane Ben ra iso ganti meneh. Wong kalah ora sportif.